maweh raras retnaning driya ya jagat pangestu ngoro wayah tul jagat paman Pancatnana wonten timbalaning adawu menapa nggih mugi kepareng pamarya gekaken anggenipun lenggah wonten ing Datulaya negaring Traju Tresna mboten kanthi kanyana-nyana dene kula nampi sowanipun kadang kula ing parang Garuda pun Samba namung saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Anggir Narakasura sampun kula tampi dawah sami-sami paman mbok menawi wonten rembag ing nedyatipun aturaken dening kadang kula Taruna mugi kepareng paman anyekecakaken anggenipun lenggah menawi sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing paman pun Pancatnana adikku bocah bagus Samba Padararja sapraptanira ana ing negara ing Traju Tresna Yayi nunamit pasang Kalimantabe tinebene kula dene dumawahing tawang tuwang Kakang Mas Koko Prabu Setija Buma Narakasura kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawi gedhe penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi kejimat aripe dayana ing kasantosan Samba ana wigati apa teka janur gunung Sira Yayi sowan ana ngersanipun Kakang yen pancen ana wigati para diaki matur marang pun Kakang aja nganti ana rasa tidha-tidha mara gage matur marang kadangmu Werda ing Traju Tresna nuwun sewu estunipun sowan kula menika namung badhe nyuntak dhateng pangunek-unek ing raos kula pangunek-unek bab kepiye nuwun sewu wale-wale menapa Kakang Mas estunipun anggen kula perkawis anggen kula badhe aturaken paduka Kakang Mas menika krana kula sampun boten wantun matur dhateng ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Kuseta perlune apa lan wigatine apa dene sira matur ing kaya mangkono wale-wale menapa estunipun kula menika nampi sasmitaning dewa ingkang jumbuh kalian manah kula sasmitaning dewa ingkang jumbuh kelawan penggali ing siadi bab perkara sing kepiye kula menika sampun dungkap dewasa mongko rencang-rencang sabaraan kula menika sampun nambut silaning akrami nadyan kula menika putra Nalendra nanging dumugi sepriki kula menika dereng kepareng pikantuk jodho mongko nyatanipun estunipun mbaka sekedhik kula menika sampun ketukulan raos tresna wiwit nalika semanten kula sowan Kanjeng Paman Arjuna ing Madukara tumunten kula pinanggih kan kadang kula pun Yayi Janakawati wonten ing mriku mbok menawi sampun kepareng ing Jawata wonten thukuling raos tresna ingkang mapan wonten telengking manahipun ingkang rayi pun Samba tumunten dinten sakmangke raos menika saya ngrembaka saya ageng wekasan anyurung dhateng tekad kula supados kula menika wantun munjuk atursa paduka Kakang Mas sabanjure sowan kula wonten ing Traju Tresna menika mboten sanes kejawi namung nyuwun senjata pitulung dhateng jengandika Kakang Mas Setija Buma Narakasura wonten sukarelaning penggalih amakili dhateng tiyang sepuh kula lan panjenengan inggih menika Kanjeng Rama Prabu Ndrawati sowan Kanjeng Paman Arjuna ing Madukara mugi kepareng paduka Kakang Mas Setija
nglamaraken dhateng ingkang putrayipun Samba sageta sakmangke kula sambet gegandhengan kanca kaliyan pun Yayi Jenakawati ing Madukara Kakang Mas. Tansah marmaring sukma sinukmaya winah ya ing asepi Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana Samba wonten timbalan ngadhawuh rumangsa kodheng penggaling pun Kakang lamun pun Kakang nyembadanipun kang dadi pamutayadi kula nang Parang Garuda aku mesti dianggep luput dening Kanjeng Rama Dwarawati ing atase sira siadilan pun Kakang pinutrakake dening Nalindra Indrawati teka siadi duwe gegayuhan tanpa taren kelawan wong tuwa sinengguh Setija nglangkai marang Purbawasisaning Nalindra Indrawati Kakang Mas dateng sinten malih cobi kula badhe ngaturaken menapa ingkang kula raosaken kejawi namung paduka Kakang Mas Setija menawi ngantos kula menika mangke matur dhateng Kanjeng Rama inggih menawi Kanjeng Rama menika mangke nampi dhateng aturipun ingkang rayipun Samba nanging menawi boten rak malah kula kewirangan agengipun nampi duka saking Kanjeng Rama Indrawati mila dinten sakmangke menawi Kakang Mas Setija kersa lan wonten danganing penggalih mugi monggo kula triangambyong lampahipun ingkang Samba sowan dhateng Paman Janaka wonten ing Madukara sakmangke jengandika ingkang kinarya sili ing tiyang sepuh kula supados saged kasembadan panjangkanipun ingkang rayipun Wisnubrata Paman Pandhanono wonten dawuh nggih Ewuhaya anggen kula badhe mituruti dhateng pamuthaipun kadang kula pun Samba jengandika dados tiyang sepuh kula menawi miturut Paman Pancatnyana kados pundi nyuwun pangapunten gandeng panjenengan sampun dipun anggep dhateng anggir Samba minangka dados siling tiyang sepuh tumrap kula boten wonten amunipun menawi jengandika menika nderekaken utawi angombyong dhateng pinanganten saking kasadyaning Parang Garuda supados sowan wonten ing kasadyan Madukara menawi wonten dukanipun Kanjeng Rama kula nyuwun sewu ingkang dipun pitados anggir Samba menika jengandika anggir Prabu Setija mila boten wonten lepatipun menawi jengandika menika nuruti dhateng pamuthaipun ingkang raying Parang Garuda menika menggaturipun ingkang abdi pun Pancatnyana nggih anggir Setija kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Samba wonten dawuh yen to pancen kaya mengkono mundi ngemban dawuh timbalan ing Kanjeng Paman Pancatnyana ingkang tak anggap kami tuwa ning negara Traju Trisna nadyan panjenengane minangka wrangka nanging uga wis bola-bali menehi dalan kelawan Setija yen to ewuhaya rasaku nggone bakal nemtokake sewiji-wiji inggih yen to pancen wis kaya mengkono kang dadi ature adiku lanang Parang Garuda pun Kakang ora bakal selak ayo Yayi ndak kanthi sowan Kanjeng Paman Madukara ngaturake apa kang dadi wigatine yen to Kanjeng Paman ora kepareng maringake atmajane ya kuwi Dewi Jenakawati ateges aku gawe gelo atine adiku lanang aja nganti kowe gawe gelo yen perlu kanthi cara apa wae Paman Janaka kudu maringake atmajane Jenakawati didhawuh karo adiku lanang Parang Garuda iya matur sembah nuwun tanpa pepindhan mangkaten monggo suami kula dherekaken Paman Pandhanono wonten dawuh saperangan Prawadya bola dipun bidhalaken niki ngestaken dawuh paduka nggih anggir Karnasura
Tututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggana magawe gelarira wangwang ana perjurit rantak-rantak lakune karo perjurit Ngastina, aku minglar kiwa, kowe nyegat kiwa, minglar nengen, kowe nyegat nengen. Aja mati tanpa aran perjurit saka ngendi? Ditempungake wae perjurit saka Trajutrisna. Andaning Sang Nata Prabu Setija Bama Narakasura. Aku tumenggung Prawara Kendra. Ya, dasar kewara nyata ora ndodhok ning ngarepe Pangeran Pati. Celandaan. Iki Kartamarma kadang Nata Ngastina. Lakune dampyak perjurit ngirit calon temanten lanang saka negara Ngastina. Ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumaring yang bakal dhaup karo putri ing Madukara Dewi Janakawati. Lho, kosek. Monggo sedyaning Kanjeng Sinuhun Prabu Setija nglarapake kadange taruna Raden Samba Wisnu Brata mrene bakal sowan ana ing kasatyan Madukara nedya dhaup kalawan Janakawati. Aja gawar ngawur. Janakawati bakal pinengku garwa dening Anggir Lesmana Mandra Kumara. Sing ngawur kuwi wong Ngastina. Cetha yen to Raden Samba sambat kelawan kadange sepuh mung kepengin dhaup karo Dewi Janakawati. Mula wektu dina iki tak jaluk kanthi banget Raden Kartamarma. Ora usah dadak kowe ngarepake manten lanang saka negara Ngastina. Baliyo. Iki Dewi Janakawati bakal didhaup dening Raden Samba. Sing kudu bali kuwi prajurit saka Surateleng saka Trajutrisna. Kowe sing kudu bali. Yen ngono apa perlu aku ingkang balekake kelawan kowe? Lho, ngajak Sulaya apa babamu? Wong Ngastina ora bakal wedi karo wong Trajutrisna. Yen pancen kaya mengkono, ayo saiki dicoba sapa sing unggul perjurite kuwi ingkang bakal mengku garwa sarta mboyong marang Dewi Janakawati. Ora lang tak kedhepake tebak dadamu ngene marganing patimu sing olena prapteng lalis Raden Kartamarma.
lakon untuk musuh wong wah ayo sampeyan gede aku. Ayo, wong prajurit Ngastina. Ora mundul aja lakon dosa, lakon tak obrak-abrik legane atiku. Coba kowe mau doro. Mau doro. Mau tidak mau tetap doro. Mati dicecak cijul megati Gimana? modal kowe. Wah. Wah. Geger man. Geger perkara apa? Kulawa sami perang tanding kalian prajurit saking Traju Trisna. Lha kok ta. Kurawa ki rak kewajibane mengombyong manten. Lah kok dadak perang barang ki sing ngakon sapa? Kepanggih kalian tiyang Traju Trisna sami-sami badhe ngayunaken Dewi Jenakawati. Sami-sami cukeng, sami-sami adreng. Wekasan gregeten tiyang mriku kula tantang. Lah iki nang kene iki elekmu. Kowe iki ora sadar. Dapukamu apa? Kowe iki mung ngombyong manten ora arep perang. Ning Kurawa iki pancen wis watake gleleng tur seneng dialem. Seneng dibombong. Kowe nek adu arep karo wong Traju Trisna terus kawula sing do ndelok tonyo wae terus gelut. Kuwi jenenge wong bombongan. Tur meneh kowe mungsuh wong Traju Trisna menang apa kalah? Nyuwun mapunten kawon. Ora aku tak takon jane Kurawa iki menangi karo sapa ta? Karo Pandhawa kalah, karo Panakawan kalah, karo wong Traju Trisna kalah. Kalah kaya ngono kok lehmu perang kok mempengi rajamak iki ngapa coba tak takon. Mbok ya wis nek kira-kira digawe ora nganggo perang iso iki ra sanggo perang. Kok mesti dadak gegeran. Sampeyan niku mung paitan cerewet wae. Kene wis lara malah diwejang sampe niku jeneng lara niku lho. Ditulung napa pripun kok malah omong wae. Apik kaya apik-apik wae. Lho semanggaken men kalah. Ih, pangestunipun kawula. Anak pendeta kok kalah. Dume anak pendeta ngoten terus kudu menang. Menang kalah niku gumantung karo mungsuhe. Mungsuhe dudu Pandhawa kok kalah. Nyatane kalah kok dadak paidu terus. Lho sampeyan niku jajal patih maju pripun rasane perang. Mangkelake. Aku kok malah diseneni terus saiki. Iki yo ngapa? Kancane gelut kok ya gelut, Bang. Oh. Lek kae maju, malah kepethuk. Buta. Traju Trisna kalah apa menang? Jelas kalah. Jeneng buta muncul kula kok kon menang niku nalale pripun kula tak takon. Kula antem jes niku mriko kaget wae ora bali ngoten duantem blek modal. Modale sapa? Kula modal. Oh. Kowe nglekar mati. Mati ngono malah cetha nek modal iki modale sapa? Jenenge sapa butane? Mau tidak mau? Mau doro. Kuwi prajurit saka Traju Trisna. Ah iya. Terus cokot kula, Mas. Oh, ndase dicokot. Oh. Monggo ndas tok dicokot Mas niku. Apa ora lacane lici? Ah iya. Lici.
Gewel ngono. Wong gletak ditak bles. Mlebu pirang senti. Kok mlebu to? Bles kuwi mau. Ngene lho, des. Ah, nek des malah ngerti ya. Des. Kula kon candhak lho kula getak. Wah, kontal man. Kalah. Kawon. Kowe iki satriya lho, Kadang Nata. Nggih. Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah. Mungsuh Panakawan kalah. Coba Kurawa iki menangi karo sapa? Wong Trajutrisna iki nek mungsuh wong Kurawa, kondang wong Kurawa mbangane wong Trajutrisna. Kok iso kalah? Prajurit Trajutrisna iki arang-arang metu, kowe iso menang karo Kurawa. Ha nek cara aku rak ya isin to. Sing isin kowe. Ha, kula kok biasa. Ora isin. Jen dienggo melem ilang. Oh. Santai mawon. Kalah kok ijen. Kalah ya glelek. Kalah kula ngaku menang kok. Padahal cah tipis. Ha iya. Ya wis nek cara ngono wis ora arep melu-melu tur. Sapa Kurawa sing arep maju? Watak. Citraksi. Kewan. Arep maju po? Nenek kula maju. Sing kiper sapa? Maju perang tegese. Mumung suwe. Prajurit saka Trajutrisna. Wah. Amuk Suramata Jayamrata imbang padha-padha. Ki seneng aku anggere ngene. Ketok nek semangat. Mumung suwe dudu Pandhawa anak-anak Pandhawa to? Dudu Panakawan. Dudu. Ning wong Trajutrisna. Adine Prabu Dasamuka. Ngawur. Prabu Setija Boma Narakasura. Prabu Setija Boma Narakasura. Wani maju. Sumbar le. Weh. Wong. Putiman Trajutrisna. Aja gembela siramu, geleleng pacamu. Kowe ngalahke Kurawa samperangan. Iki Harya Citraksi. Dendreng tatu dedengkote Kurawa iso ngalahke aku sasat iso njara langit iso mecah wesi kligen ora sah dawa-dawa iso mecah wesi kligen ndilat Syabang wesi abang maju remut dening aku negara lu. Sik. Iki wis perang urung kowe mau. Pun mriko. Ha terus sepiye? Tegese ora ana wong. Kula tekan niku bingung. Tilang. Mungsuhku sapa? Kula wis sumbar teng mriko. Sapa iki mungsuhku? Ora ana wong memetungan. Oh. Mula kula terus bali. Mbok coba dibaleni. Sepi. Nah terus kagol kula. Oh. Perang ora? Mboten. Ngapa kok, ha? Aku nek gagas kowe iki ora umur dawa kok, Cit. Rumangsaku kowe iki prajurit ning marai stroke. Kon maju kok ming gedhe abikan ning ra sida perang. Mbok jajal maju kono. Sapa sing dadi mungsuhmu? Eko. Oke. Walik-walik nek omong. Amo Suramata arep sepi tetep dangdut kendangane. Tak goleki
Kyai. Sapa ketok lebur tumpur tanpa dadi legane ati kowe. Bajigur gede banget. Sapa iki? Ci sapa? Cici traksi. Bareng ketemu aku kok mak perpet. Raine dadi pucet. Waduh. Gede tenan iki. Kok kowe sapa? Patih Pancat Nyono. Patih Pancanyono. Ya dasar para nyata. Mau mundur apa ora? Ora bakal mundur. Ayo ti prajurit Ngastina. Ora mundur. Aku sing mundur. Piye, Cit? Bajigur gede banget. Apane sing gede banget? Kula wis sumbar. Heeh. Anu Suramrata Jayamrata tek rika. Ha iya. Bareng metu. Wah. Bubu tok gede banget. Jenenge Sik tak takoke, Man. Ya. Pancat. Panci dengkulmu atos. Patih Traju Trisno. Pancak Nyono. Heeh. Muni ngenten iki ati kula wis gogrok. Ayo, kowe arep ngopo? Njaluk mati cara piye? Oh, sentek ati kula, Man. Oh. Kula terus. Ayo, kowe apa aku sing tekaning mati? Pancanyono sumbar. Ayo. Aku ora bakal mundur. Kula ya omong, nek kowe sing ora mundur kowe maju, berarti aku sing mundur. Terus Kula bali. Ale perang kapan? Dereng lakon. arep perang ora? Musuh gede banget. Kula meng cilik mengke kaya tahu ketumpangan Lombok. Enggak tanding. Oh iya. Ra sido perang. Enggak. Males. Nenek mungsuhe padha. Nenek mungsuhe padha, oke lah. Wah, Kan mungsuhe gede banget. Gede tenan. ha iya. Mesti kalah. Heeh. Pepangane isin. Ha iya. Lulu wong mundur ning rak tetep gleleng. Ha iya. Glelenge. Ora tatu, ora babak. Ha iya. Ning kalah. Ha iya. Ning mundur. Heeh. Paham? Iya, iya. Kula suwane omong nek sampean ora paham, kula gelo. Iya, iya. Ngeten ya. Wis. Ku anggere ana wong mati mergo ngantuk. Mergo watuk. Rumangsaku kok omong kok ora tau ana lerene. Kurawa piye iki, Nggir? Anak Prabu Baladewa, prajurit saking Negaring Stina kepapak prajurit saking Traju Trisna. Lho. Sinten, Man? Monggo kula aturi nak yen aker piyambak. Wah, dalah kula aturi piyambak kula sada kula tantangane dewa. timbalan Ngajawuwa. Lah kok dadi kaya ngene kahanane? Apa
apa ora sengendake marang kamurkaning prajurit Traju Trisna ing padha gelut karo prajurit saka negara Ngastina. Malah kula piyambak mboten mangertos awit saking aturipun utawi pengendikanipun Paman Pancatnyana tumuli kula nakinaken wonten ing mriki. Estining manah kula badhe menggak ingkang sami Bandayuda. Mila sepinten kalepatanipun ingkang putra Tandhawadana ya ora dadi ngopone ora usah diteruske. Ngerti yo, awakmu Mandura duwe kewajiban ngombyong manten saka negara Ngastina. Praptek ana ing Madukara ingkang wigati bakal mbolong marang Janakawati. Nadyan dikepya wae yen to kowe wani karo wong Ngastina padha karo wani karo awakmu Mandura. Ih, sewu kalepatan diagung pangasemu. Ayo piye? Piye? Golek dalan nyangkal putung kono. Golek dalan liyane aja nyegat prajurit saka negara Ngastina. Iya, tanggung jawab ora kuwi.